Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawilujengan karaharjan rahmat hidayah sabarokahipun Allah Ta'ala Gusti ingkang muruba bawana mugi tansah tumedhak lan kasarira kita sedaya. Ingkang kula bekteni Dekan Fakultas Ilmu Budaya Profesor Dr. Haji Warto M.Hum, kula Dr. Andes Imam Sutarjo M.Hum nyuwun idi palilah badhe nyekar tembang macapat kanthi irah-irahan dedonga tolak balak sesakit corona. Tembangipun megatruh laras pelok pathet barang. Donya tintrim titah kataman pagebluk ing wisma samya nenepi saben langut rinten dalu wontenipun namung ajih raridu manjing mring ing tan kendhat anggen ingsun tansah nyuwun mring Gusti kang maha asih mugi kalis ing bebendu lelara enggal minggir wangsul tentrem ing pangraos. Duh Pangeran corona enggal lebur sirna ing lumahing bumi enggal bali mring asalipun kawula tenteming ati tansah syukur yang menapa dipun pilih sekar macapat megatruh saking pegat tegesipun medhot memutus mata rantai virus corona supados enggal sirep enggal ical. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.